Bali. Ya ayo saiki. Saiki ya. Kere alon-alon. Yo. Kelingan, woi. Kelingan. Tang gedung matane kepite. Sorry. Kae. Yen tak golek. Woi. Biyen kae sing tak goleren tang gedung tang gedung ning Bos, Pak. Parane pangani wereng iki, Bos. Ya piye? Nasibe yo ngene iki kok. Tupah. Ya apa? Mbok pek to piye? Oh ye. Le, mampir sik le. Oh. Aduh. Tupah. Piye to ngepitmu iki? Kita alon-alon. Kabyok bencakemu. Ning enek, Bro. Iki tok handle tok. Wis Sen. Yo sawah. Pani wereng kok ini. Tupah. Walah, iso le. Oh. Kok nek obat opo nek? Opo? Sagrip ben ning dase wereng iki, Pak. Sereng. Sagrip bentuk ini ndi? Gore samadhi tani pancen. Oh ye. Ijo wong tani. Ijo Pak. Nang kono yo. Ayo. Oke. Apa sih Bali yo? Lah beli bojoku. Yo. Bayar kocok. Apa? Ora pisan kas. Wabut ra kamu mah. Ora urus. Warung tuwa mah wece. Ditotok rono ora aja. Apa lho? Papu siji-siji mah. Ora kok. Sapa sing anu mau? Apa mutu aku? Aku kok ayo enggak kok. Aku kabeh ora salah, berarti ki aku. Oh, aja ngono ya, Le. Karo wong tuwa iki yo. Nek gumungan iki yo ngajeni sithik oleh. Sok neh yo. Nek karo wong tuwa iki yo ngajeni sithik. Nek gumungan iki yo seboso. Ora ngerti kok. Iki Pak Le. Papu siji-siji sik.